배전 챔베 함께 많이 만들어줘. 수소 buat Mas Lili. Ketemu wong bagus dadi lagu godo ati rinten siang dalu kinorban jiwaraga undang rasa tumetes ing kalbu lirku yai segoro datan bisa Dari Mas Lili, Mas Lili arep nawer. Mas Lili. Yo sing penting lagune Mas. Tolong 10 juta lho Mas. Dinyang entuk ora, Dik? Dinyang. Cara dinyang sing selawe ngono entuk ora? Gak oleh Mas. 80 juta aku kudune. Kuwi cara sing 80 juta bentuke mujur apa malang? Jerene Mbak Nani ngene. Mujur. Walah. Malang ngene. Iya. Walah ya Allah. Jerene Mbak Nani sing ngene nek 80 juta nek. Selawe juta kayak itu. Nek 1 juta sak mene Mas. Oh. Sing 80 juta sak mene. Sak mene. Iya. Berarti cara emas sih emas tenanan ya, Dek. Emas tenanan. Ono internet, Dek? Ono internet. Ono Mas sing jero. Terus nosek. Kok nak nyang-nyangan nang buri Mas Lili nggih. Betul aku deh nggih. Sabdapan ditaratu Regemania. Suwe kok tak ngerti. Lek
10 juta mudun dadi 50 juta. Berarti dinyang ya Mas ya? Dinyang. Mas Lili matur suwun Mas Lili. Anjing. Sek guri iki kok lalu wae. Alhamdulillah ya. Lili sudah terpenuhi. Ya. Ini senajan ora aku sing nyanyi ya. Betul. Dek, ada cewek. Hei. Ini masih banyak permintaan ya. Masih banyak. Ini saya pilih dua saja.